Iso. Iso. Ayo tenanan. Yo, disalahke mriki. Tenanan. Iki tak pele sik. Yo. Iki kuwi tuwean mayae to. Iki mau ngepel. Ngepel yo sik iso. Wis, ngadalane kan ora enak. Ceklek. Lah dadi kan yo ngene to, Le. Nonton rehab lor. Nah iki no cedak omahku. Ono pembukaan pasar malam ceritane. Nah iki meh nonton rehab. Oh, my God.
Oh, minggir. Ben aku kono pelapak kok. Yo kowe gono. Kok kene gone boyok. Wis wecuwe kok enak. Nek kene iki lapak. Wah, saiki sing duwe lapak. Didongake Mas Gen laris. Amin. Kanggo bengi ora udan, dagangane laris. Heeh to. Niku yo tuku yo. Lah kok mung amin-amin to ora jajan. Siamput iki. Lah piye? Dene pasar ki wajibe ngopo, Mas? Jajan. Lah karo karo dolan to. Lah nek rene mung ora sepiran nomae. Lah kowe nek ning reokan ora ndeyang. Kowe gelem tak goleke yang. Kok gelem opo, Mas? Gelem. Enak banget. Ya Allah. Amin. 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 Eh kok sik, kowe iki wong asal ben nyasar kok kene lho. Pecutan dia. Lah nomae. Modar menang bisa. Kowe, eh Mas. Kowe iki dadan iki sing bener. Dadane sing bener sik. Dadan sing apik. Nah. Siap yo mlebu ning lapangan iki. Benang sing bener. Loh, aja ndodok. Wes, mon. Kowe wis dadan. Mon. Kowe mung karepmu ngopo ning arepan? Lah iya, ora dicelok ora apa kok. Ora dicelok kok moro. Kowe sik paling iki. Paling iki. Saiki diceluk. Diceluk terus dikeplaki. Kita saksi dari Kau mau kan tak tari? Kau gelem tak gulai ke yang? Gelem, lah ya iki menungsan. Ya munyo kau ini kan liyangi jari. Sing bener toh pak? Jalo sing bener. Sing ayu apa sing ora? Ayu apa? Sing lemu apa sing guru? Sing di. Sing ayu apa sing guru? Hei, anak wong. Anak wong. Hei, sing di. Sing kuwi. Heeh. Kuwi. Kuwi jane kuwi. Ya goblokmu kuwi lho. Lah kowe iki ora pinter-pinter lho kowe. Eh. Eh, jane kuwi ora pinter-pinter. Lah piye? Kae lomba ini. Ayo ne ra kuwi. Eh, mambune basem kok. Oh, nek mambu basem mo. Jaluke mambu minyak wangi. Ha, jaluke minyak wangi. Lho, iki minyak wangi. Lagi bola, lagi lah. Abune ah, remason malah ni. Cari jalur eh, seng wangi. Yo seng wangi, seng kinis kinis nol. Eh mas, seng empuk empuk. Seng agu empuk ya. Kono kaya mau jani ane empuk. Nih sayang si ji, ngagu nih ki jari. Jari. Ngagu nih jari. Lah mau kaya keturunan putri kera. Nih. Apa percaya? Gula onos, gula jari. Nah. Ora ana jamu sih. Hei,
dihapusi orang percaya teko emas kae. Ngendi? Kae lho maco kae. Ah, teko Kraton. Aku wong tuwek kok. Eh. Ketuaan. Ketuaan. Mas, hei, awake dhewe iki iki hibur ya Mas yo. Hibur pembukaan pasar. Iki. Ngentak RT 8 RW Sugih. Eh Mas, Kangjeng Sugih ae Mas. Kowe digolek Mas. Arep dikai rokok jare Mas iki melas. Jare namekmu. Lah kanggo topi kuwi lho. Yo ayo kuwi. Iya, diceluk. Heeh. Lah kok kowe kon reokan kok malah. Hei, kowe iki kon reokan ora kon nyatung. Lah jane mos kei rokok aku iki ni siksa mulih aku. Eh, aku sugih kaya ngono. Apa? Kowe mulih. Mulih. Ya iya ayo mulih yo. Lah lah piye to? Lah iki tuwek kuwi ora gelem main kok. Ora gelem. Lah mau do ngopo yo? Do ndelok. Eh, Agus. Aku dibayar kok kan main kok. Ora apa kira gelem main. Wis kowe main dhewe oleh ya. Wis iso le. Kaya kanca-kancamu. Iso. Oh ya. Yo ndang le yo. Kecil. Yo dilakoni. Semene iki tak kon tepuk tangan sik. Tepuk tangan. Ah, tepuk tangan yo artine yo. Jangan. Artine apa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran, Bos? Selapake tau. Aku nek masalah ngono kuwi babakan ngono kuwi kalah. Mas, awake dhewe iki iki. Kon hibur. Heeh. Lha lho, nek wis hibur gendang iki selama magrib Mas jame selantek. Mengko nek panitiane kon tambah 500 ya wegal lho nek nganti magrib goblok. Ayo, Dek. Hah? Putih. Kowe nek mangan es sae su, nek mangan es ning ngene mo. Tenang, sapa? Ora. Kene. Hei, lah kok kowe iki malah nesuki ngopo? Kowe iki diamput to, Dik? Diamput yo oleh. Lah wong kowe iki kon kon sae to kene malah kowe iki ado-ado kok pon loro go lho. Ngisini-isini rombongan. Iso apa ora? Iso. Iso. Ayo tenanan. Yo, disalahke mriki. Tenanan. Iki tak pele sik. Yo. Eh, kowe iki tuwean mayak ae to. Iki mau ngepel. Ngepel yo sing sogo. Eh, lah darane kan ora enak. Ceklek. Lah dadi kan yo ngene to, Le. Lah wong darane wis ceklek kok. Eh, Pak, aku bae, Pak. Eh, aku bae. 50 tau. Eh, Mas. Eh. Tak kandhani. Dinggo Mas sing gawa pecut. Ndi? Lah dampu to. Lagi itu salembar malah udan ini kita piye. Eh, nyuwun nyampi dan para penonton. Ah, bangunnya terang ditutupi. Urasa khawatir. Yo. Gancuk. Hujan guys, nah hujan ini ya. Ya ya, wah sayang ya, jarang sale reok di Solo ya.